Hai hai hai, hari ini Telvintel mau masak tahu dengan toge. Aku tidak tahu ya, iki sambelnya aku nggak gawe ya guys. Iki sambel, pokoknya aku sedia sambel sebelum hujan, iku sedia payung Vinti. Pokoknya ngono lah guys, aku sedia sambel pokoknya apa masak oseng-oseng gampang jadi nih guys. Iku tapi aku kasinan guys, garamnya kakean, terus tak tambahi kecap saus tiram malah lek orang guna nasi wis pada nganu kabeh, pada ngomel kabeh nasine kaya ngono. Padahal jenenge lek masak kasinan niku jenenge jereke ape rabi. Eleh jerek sapa tak tambahi saus tiram to, awakmu ngerti to. Oh kejengkel aku iki piye to lek masak, tapi ya wis to saiki tinggal setitik to kaya. Oh alhamdulillah mangan-mangan ae. Bos lanang mah ngomele ra nang aku, engko bos wedok baru ngomong ning aku. Nggak ngerti juga ya guys, ngopo nggak langsung ngomong. Biasanya sih langsung ngomong, kadang juga kadang iya kadang enggak ngono guys. Ya wis lah guys. Oke guys, terima kasih yang sudah